Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi washabbihi wa mawalah. Amma ba'du. Fala haula wala quwwata illa billah. Al-Fatihah. Kedua kenal ya Mas Ta'an. Ayah ini bagi soleh darat, bagi Nawawi Panten, bagi Pangkalan, bagi Karim Banten, bagi Pandeglang, bagi Ma'ruf Gumlu, bagi Abdul Karim Gus Nawawi, bagi Marsuki, bagi Efris, Gus Tohir, Gus Fahru, bagi Mahrus, Gus Imam, Bukum, bagi Alawi, bagi Anwar, bagi Mansur, bagi Aziz, bagi Fatir, bagi Abdullah Johari, Gus Masum, bagi Abdullah Sirat, Gus Mat, bagi Jazuli, Gus Munib, Habib Jafar Syekhon, bagi Habib Batuan, Habib Muhammad Al-Maliki Syekh Yasin Al-Padang Syekh Mengkubi Al-Madai, Habib Jafar bin Abdul Karim Al-Qasan Syekh Habib Abdurrahman Al-Tibai, Habib Ali bin Muhammad bin Husain Afsyi, Habib Abdullah bin Husain bin Bahir, Ahmad bin Hasan Al-Tasrif Syekh bin Abu Bakar Salim, Ali bin Jafar Al-Haddad, Suhada Ulama Il-Amilin Awliya Al-Solihin, Fi Jamatura Khoson Awliya Al-Astab, Ma'asis Ma'ahad, Ma'asis Nahdlatul Ulama, Allahumul Fatiha. Sehat ini bagi Kamiri, Pak Cisekul, Mas Agus, Mas Amar, Mas Pur, Mas Fuad, Mas Toko, Kak Nur, Bumi Kusum, Mas Sentot, Pak Man, Pak Aran, Pak Lan, Pak Herlambang, Pak Thomas, Pak Budi, Pak Toto, Pak Gardiri, Pak Sukri, Pak Imam Murtado, Pak Haryono, Pak Anwar, Pak Muh, Agus, konco-konco nek di sing mati-mati niku la umul Fatihah. Niki enten kehilangan. Hubungi nomor 0856459597. Kehilangan HP ngono lho, mesti. Desa Banaran Pesantren Jalan Banaran Gang Masjid Kanjeng Mami. Kehilangan nopo ngaji malam Jumat. Malam Jumat nanti lho. Mbokoh rantai. Jadi teng Bogor Rante ini kok berarti ya ngopo-ngopo Bu Supiah ini sakit Bu Murini. Jadi sampean lek nemu HP ini kan hubungi Banaran Pesantren Jalan Banaran nomor 19 Gang Masjid ngoten. Namine nopo Kanjeng Mami. Nomor 85645959725. Niki Bu Murtini binti Karso sakit wonten rumah sakit. Kalih Pak Sugi, Sugi polisi ini bojone Al nggih sakit jantung terus ngiteng Bayangkara lahumul Fatihah. Niki Pak Asmuni nggih sakit ngeten. Niki SD Santren kalih badhe study tour teng Jogja
Pak Mariono, Pak Suparji, Bu Suparji, Bu Kusika, Bu Lili, Devi Oktavia, Bapak Sari Dimulyo, Pak Dirun, Pak Abdul Qadir, Bu Juwariah, Ana Kristiani, Andi, Dwi Murni, Sakit, Pak Mujono, Pak Haimin, Pak Fajar, sekalian Mbak Devina, Zilda, kali ini Farid loh, sobat dua anak. Sini kalau kok lali sopong. Mbah Sumitro sekalian, Mbah Ismihari, Mbah Palim, keluarga Pak Bejo, Muhammad Fadli Yusuf, Riki, ini pengen dua anak. Kali wau sing Nur Cahyanti. Al-Fatihah. Al-Fatihah dirangkap mawon lahumul Fatihah. Kalih wingi bojone Kang Faisal mati ngoten. Mbak Khalif santren. Iki mboke Khalid, mbok Khalid niku wingi mati teng rumah sakit Surabaya, terus digawa mulih teng santren, terus dikubur teng mburine masjid Ngadisma niku. Mburine masjid Ngadisma. Mukungku khusnul khotimah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Dan wong niku menghindari mati niku kok ra iso. Sampeyan pengen mati apa pengen murid? Lho nggih. Gusti Allah itu sajanya bahwa udah lu ngaji teng gurah. Iku ngomong nih. Lah enek wong wis berarti wis 50 nyan dhuwur. Niku Gusti Allah niku wis ngawasi terus ngoten. Tur ngomongi nang awake dhewe innallaha yang guru ila wajhisyah. Dadi wong niku lek istuwe awake dhewe iki niku domongi karo Gusti Allah, ya abdi he kawula ingsun kot kabur teman-teman wis tuwa apa sinuka umurira waroko lan wis tipis opo jil duka kulit iro. Kulit sampeyan ini sudah tidak tahan dengan teriknya, panasnya matahari. Wis udan-udan koyo mbiyen wis iso nyonyor. Cuman mlaku kokone suambat ngono to ning. Wadak kolan remuk opo azmuka balung iro. Sekeju kabeh ngoten. Wis golek obat-obat sing ngambri ora keju, sing ngambri ora. Dadi balung-balung niku wis kaya-kaya wis ndok banyak wis ora tedas ngoten. Wekta roba lan wis parek apa ajal luka ajal kira. Dadi sampean bendina domo ngoten kalih Gusti Allah. Wahana lan wis teko mangsane apa kudu muka sowan ira belamaan ira ilayya maring ingsun. Jadi
awake dhewe niki wis domongi karo Gusti Allah seperti ibu. Fastahyi mongko isina sira mini saking ingsun. Mula nika Kanjeng Nabi nalika dipun tangleti manil kayis ya Rasulullah. Wong sing pinter niku sinten Kanjeng Nabi? Al kayis wong sing pinter orang yang mandana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Orang yang mampu menahan hawa nafsunya lah. Wong niku lek ora isin niku mesti yo gak iso nahan nafsu. Karek duwe isin boga. Wa amila lima ba'dal modan punya persiapan sakwise de'e niki menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Dadi awake dhewe piye karekan? Yo nari awake dhewe niki terserah nang sampean itu. Sampean tuh masih punya malu napa mboten? Wis tuwek niku lho. Cek ngumplek kae apa gak terus cek. Ya kan ya seperti itu. Sampean masih melakukan hal-hal yang dilarang oleh Gusti Allah isine sak piro malah fa ana mongko utawi ingsun Allah iku astahi isin sapa ingsun min syaibatika saking uwan ira kabeh. Dadi awake dhewe rambuté wis putih bengok-bengok ya ora pantes tuku nomor panggahai soalnya tik-tik kan kan ini lo nggih napa dan wis ora isin an uazibaka yen to isin ingsun ing sira en yen to nyiksa ingsun ing sira finari ing dalem neraka. Jadi setiap hari kita ini sudah dilihat oleh Gusti Allah, diberi peringatan, carane ngekai peringatan kekuatane berkurang. Sampeyan delok wong lemu malah kuru. Nah iya ta. Delok wong kuning malah ireng. Ngoten. Delok satir masane watu. Niki sebenarnya merupakan peringatan yang langsung dari Allah Subhanahu. Karena awake dhewe iki sadar apa ora ngoten. Sadar-sadar wis tuwek, panjenengan wis tuwek sadar umum ngoten. Gene tuwek ora sadar ya awake dhewe diperingatne kalian Allah Subhanahu wa taala. Engko dilungkas ya zahabu lunga sira. Ila syafarin maring pelungan ba'idin kang ado. Kan ngono. Lais mati koyo Mbak Khalifah niku wingi kula mara tengah disimo Khalif nu nangis ngoten. Mboke mati ngoten. Padahal mbok niku penting. Wong tuwa niku penting. Yang menjadikan hati kita niki atos wangkot itu salah satunya sampean lek ndonga dhewe. Padahal salah satu yang bisa membuat hati kita ini boten atos lek domongi api iso nrimo niku yek uli nafsihi tapi sing ora iso nrimo mergo atos ketutupan wala yek uli walidai lo ingat cinta. Jadi wong niku lek ndonga wong tuane kon ngatutne ya Allah panjenengan sepuro dosa kula dosane tiyang sepah kalih. Itu punya satu dampak, punya satu manfaat. Atine sampean ora wangkot. Atine sampean mboten atos. Ya Allah panjenengan sepuro dosa kula. Dosane tiyang sepah kali kula. Dan termasuk yang menghalangi nurnya Allah mlebu tenggene atine awake dhewe soale sampean ora ndongakne wong tuane. Jadi lek ndonga yat uli nafsi wala yat uli walidai. Ndonga nyang awake dhewe tapi ora ndongakne wong
Sebab orang dungane wong tuane niku fakot aso ngoten, maksiat berarti orang ngabukti ngoten. Man lam yaskurillah, lam lam yaskurinnas, lam yaskurillah. Jadi wong sing gak syukur nang manusa berarti ora syukur teng Allah Subhanahu wa taala. Mula niku sampe lek ndonga wong tuane dikatutne ngoten. Mpun boten. Ngapura niku wong tuane dikatut. Dadi wong tuane awake dhewe dikatutne supaya rahmate Allah Subhanahu wa taala nuri Kanjeng Nabi Muhammad niku. Sumbere Kanjeng Nabi niku nur niku. Dadi nur-nur yang ada niku sumbernya dari nurnya Rasulullah wa sirril asrar wa tiryakil ahyar. Niku lho, Allahumma sholli ala nuril anwar wa sirril sirril asrar itu segala cahaya yang ada mbuh cahaya hidayah yaitu dari nurnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi niku niki kan maulid mulut milat awal deh konvol ya prohu gua nere gak usah ganggu malah ganggu tuas nepasi gue terus ganggu mana jadi awal deh kudu vol ya prohu bunga karena Kanjeng Nabi niku nuron fauka kulli nur fokokullah nur. Jadi cahaya dari cahayanya cahaya niku nggih king Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Itu saja Rasulillah sallallahu alaihi wasallam dipun sifati kalian Allah Subhanahu wa taala dikai gelar. Kalian Allah gelare Kanjeng Nabi innaka mayyitun. Niki nyelametne tauhite awake dhewe. Padahal Kanjeng Nabi ini kan sudah sayyidil anbiya wal mursalin nggih. Kanjeng Nabi dikake gelar innaka teman sedune Isra Muhammad iku may. Berarti yang hidup, berarti yang kuasa, berarti yang ada, berarti sing wujud niku namung Allah Subhanahu wa taala. Lho niku penting. Ngoten. Kula ingin lungguh teng Brawijaya nggih. Niku kan jejer kula orang nomor 1 wali kota, ada Kapolres enten. Enten niku Kajari enten. Dantonnya Brigit. Kula kelingan Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi beli gelar oleh Gusti Allah innaka majid wa innahu niku semuanya nih ternyata gelari Kanjeng Nabi ini akan memberikan bahwa tauhid yang tinggi, tauhid yang kita miliki akan selamat. Mula niku awake dhewe hari ini marilah kita bersyukur karena di dalam diri kita, hati kita masih mengakui dan meyakini dan membenarkan bahwa tidak ada yang wujud dan berhak disembah dengan benar kecuali loh, sudah cukup itu. Wa anna Muhammadan abduhu wa rasul. Lho mestinya saya kan harus melangkrik ngene gitu. Kowe kecil-kecil kan seperti itu. Kulo merinding, merinding. Jadi dalu niki kula ora iso ngaji yo isane ngaji namung ngoten mawon bahwa kita ini harus sadar kita ini selalu dilihat oleh Allah diberi peringatan bahwa semakin hari kita niki semakin cedhek sowan tengarsane Allah dibuktikan dengan semakin hari semakin lemah semakin hari semakin kekuatan yang kita miliki berkurang dan itu menunjukkan bahwa kita ini suatu saat pasti
dipersilahkan. Suan tengarsan Gusti Allah aina ma takunu yudrikkumul mautu walau kuntum fi burujim sayyada. Aina ma takunu ing dalem dinggon ana sira iku yudrikkum bakal nemu ing sira apa al mautu pati walau kuntum lan senajan ana sira kabeh iku fi burujim tetep ing dalem benteng sayyada kang den kuatake. Joko dianu ya tetep mawon awake dhewe innaka mayitun dinabi sampean mati wong-wong itu nggih mati. Dunia kan hebat gelari Gusti Allah yang jarang diungkapkan oleh wong-wong. Diungkapkan kan sayyidil anbiya wal mursal kanjeng nabi al muhajjarin kanjeng nabi kan ngoten. Jadi yang hidup yang nggih namun Allah Subhanahu mula niku pung-pung kita masih diberi kesempatan mulai malam ini sampai sesok. Marilah kita gunakan kesempatan itu sebaik-baiknya sehingga paling boten awake dhewe bendino deres Quran nggih. Nyodres masih namung inna atoina kal kausar mboten napa-napa sampean wudu madhep ngulon terus dres niat maca Quran inna atoina kal kausar wa sholli li rabbika wanhar inna syani'aka wal terus mpun adek neh wis kita itu neh gitu. Yang penting ada pilihan umat terbaiknya Rasulullah. Siapa itu? Apabila melakukan kebaikan dia senang. Itu pilihane umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ku pilihan angel sampean. Paling sampean isane digai-gai. Bukan keluar dari nurani. Sebenarnya memang kalau melakukan kebaikan semangat, senang. Iku lek gak dilatih ora iso. Engko sampean arep mati mesti wih. Seneng banget sampean. Arep mati senang. Karena kita akan menghadap kepada Allah Subhanahu, mboten susah sampean. Mboten gelisah, mboten floating. Lihat-lihatnya apa kecil nih kok lawang, buju semua buatan yang apa-apa nih belum gitu soalnya gelim-gelim ya apa gak ditinggal gitu buatan iso man. Tapi kalau kita dilatih bahwa kita kalau melakukan kebaikan istaksya kita akan gembira, semangat ojo ngelentuk man. Ngantuk sampean tamtu berarti melakukan kebaikan nang sampean kumpul bojone nang nggih to lah wane kaya ngono kala ngono kuwi ngene lah maksudku paham sampean sampean arep ketemu sir-sirane nang lah seneng seperti itu sampean kok ngono kuwi engko arep mati sampean iso joget-joget itu iya lho ndak apa-apa. Jalaluddin Ar-Rumi ini arep mati murid-muridnya ini susah senen lho sampean kok susah yang joget-joget saja sampean joget-joget dipikir wah iki lodok lho tandi duit nih. Yang kedua besok Kamis malam Jumat ngajinya tidak jadi di Sambirejo tapi di Polresta Pare. Ngoten nggih. Dadi binjing Kamis malam Jumat, binjing Kamis niku ngajinya di Kapolresta Pare, tengah kutha Pare niku lho. Saman lek nang Sambirejo berarti Klejingan. Jadi sepindah malih binjing Kamis malam Jumat ngajinya dipindah ke Kapolresta Pare. Sampeyan teko ya monggo ra teko ya monggo mboten enten masalah. Tekone sampean karo ora ora nek masalah kan ya.
awake dhewe ya padha mawon, kula kali sampeyan niku padha. Sama-sama ingin kita niki selamat dunia, selamat akhirat. Sama niku padha, kula kali sampeyan padha. Nenten bedane. Ketok mawon kula teng speaker sampeyan mboten ngaten mawon. Dadi kula iso omong sak senenge sampeyan gak. Mboten ngoten. Al-Fatihah. Maca alam nasroh. Semen iso alam nasroh kan? Apa alam nasroh? Awake dhewe atine ben padhang, ngono ya. Nyeluk nang Gusti Allah lantaran surat alam nasroh isan mawon. Al-Aliniyah Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nasyrah laka sadrak wa wada'na anka wizraka alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri usran inna ma'al usri usra fa idza farauta fansab wa ila rabbika farghab. Muga-muga lantaran surat alam nasroh sing diwaca awake dhewe ndadekne sebab ndadekne wasilah atine awake dhewe niki diparingi padang kaliyan Allah Subhanahu wa ta'ala. Al-Fatihah. Ar-Rahmanirrahim. Ya kana'ad ya nasta'ana suratun sin suratun lalih manan ta'alih khairil mawdu bi'alaih maradu'al mabbelih wali wali daya wali mu'minami. Fatihah dan ini lari alih-alih toku watah temen lari-lari pondok, lari-lari masuk pelawat, ngukut-ngukut, dan lari-lari musoleh, solehah min ahlil ilmi wa ahlil khair ala hadhin niyah al-fatihah. Ya kena agir nasta'ana suratul al-surutul lazina nabda'ana alaih wal-mawtub alaih malabwari mawtub alaih wal-mawtub. Amin. Ini keluarga kulo, keluarga panjenengan sedoyo manusia kena diadil korea wong kediri ini ya pejabat rakyat aparat muka-muka kediri ini selalu dalam keadaan kondusif pejabat rakyat aparat muka-muka selalu angsal taufik dan hidayah tapi ngarsan pun Allah kali menawi lari-lari wito-wito ini ngeladeni kaos dengan aneksing gak sampean kurang pas atau tidak berkenan yo saya mohon maaf sampean di Singapura yo karepmu ora yo karep nggih kowe kula pun njaluk ning Singapura Al-Fatihah. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته
بكل هول من الأهوال مقتحم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرام نعوذ بالله من عجز ومن كسل وجود من وعمل وبرش وهرم صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين والأخ منك والله الموافق لك من طريق السلام عليكم ورحمة الله.